Pesona keindahan alam nyambangi sumber mata air sing paling welter neng kota Sukoharjo Makmur. Arah rono kuwi Tawangsari Sukoharjo sing ngalor kae mau. Nek arah mengidul rene iki Manyaran Wonogiri tembusane. Lah awake dhewe iki mlebune saka iki lho Mas Mbak, ana pos kamling terus bar kuwi mburine ana masjid, kari mlebu gang iki mengetan rono, dalan iki wis sampe kok diulatke saka video kuwi iki. Dadi kowe rasa dadak mumet-mumet nek pomo pengen golek wisata religi wanci bengi dienggo nepi ya dolano rene. Nek kowe wis ngerti dalane arah dalan kae mau lho, kae mau kan ngetan to, nek kae mau ngulon. Lah kae mau wis genah tak terangno dalane neng Gondoro kae mau Tawangsari karo Manyaran. Nang kene iki Mas Mbak, jenenge Sendang Perengan. Sendang Perengan iki banyune mantep banget ya, isih dienggo konsumsi masyarakat sekitaran kene. Bar kuwi adat budayane kuwi ana ledekan. Tapi aku urung ndonangi pas ana ledekan kuwi nang kene. Aku ya penasaran banget, muga-muga sesuk pomo videoku iki viral, iki iso diundang masyarakat kene kanggo syuting dan juga miralke video ki nang YouTube channelku. Dan nang kene ki Mas Mbak, sing genah aku jalan-jalan dhisik wanci awan ya sekitaran jam 1 sadurunge aku nggih kae nang Wonogiri ya golek nganu apa konten nang nggon sendang-sendang ngono sing paling welter. Iki nang kene tak tekani aku rene dhewe wae. Masalahe kanca-kancaku lagi do kerja. Nang kene iki ana wit gedhe ya Mas Mbak. Ana wit sing genah iki jambu alas. Ya jambu alas iki jambune cilik-cilik ngono kae, tur ya kuwi mau ora pati gedhe. Nang kene iki to nggon wit iki ana suatu patung atau arca. Iki wite apa aku ya gak ngerti. Dadi arcane iki to wernane ireng dan model iki neng nggon iki lho oyot iki. Iku lakno oyote nganti apa ngeki rongga sing genah kuwi nek pomo diulatke iki peninggalan sejarah zaman biyen Mas Mbak. Nang kene iki ana bekas-bekas sisa obongan kemenyan utawa ana iki dupa barang. Masalahe nang kene iki sih aktif dipergunakake masyarakat mbuh dienggo apa wae. Dienggo pengobatan, jiko banyune diunjuk, dienggo mandi dan juga nang kene iki isih tersimpan misteri sing paling pekat banget. Masalahe nang kene iki ya selain nggone iki apik edume kaya ngene iki, tur ya kuwi mau ora marahi merinding-merinding ngono kae. Dan nang kene kowe saumpama kowe tak terangno lagi nggon fokus iki lho sendange. Mergane nek saumpama kowe ngulake nggon videoku engko arep-arep terakhir, kowe engko wis paling merinding tenan. Karena apa aku nerangke nek nggon fokus iki panggonane iki urung nggon sendang iki ya Mas Mbak kabeh. Tapi ya kuwi mau nek dolan rene pas wanci bengi aku ora ngerti dirimu arep bakalan wani apa ora. Dan nang kene iki areane iki nggon persawahane warga, wit-witane ya isih komplit banget karo iki lho kembang-kembange. Bar kuwi ana iku suket odot sing ditandur karo masyarakat kanggo pakan kewane. Dan nang kene iki ya ana salah sijine warga kuwi sing nandur kuwi gedang dan juga ana pete barang kae, petene kae wit pete kae. Dan nang kene iki pomo kowe arep dolan bengi tak kon dirimu kabeh iki nggawa apa Mas? Nggawa lampu sing paling terang. Kowe engko iruh-iruh jeguaguk diwedeni malah kowe engko ngwacir nganu apa bengok-bengok nek nang kene. Nek masalah aku dolan nang kene iki wis apa kulino. Iki kulinone apa Mas ya dolan ya ngono wae lah. Dan nang kene iki lho tak syutingke dhisik iki sendange modelane sumur seperti ini wis dibangun. Masalahnya apa ngene lho Mas Mbak. Iki nggih urung ditutupi ya. Iki mbuh iki tutupe nang ndi? Biasane aku nek aku dolan nang kene iki tutupe ana iki malah dina iki ora ana tutupe. Muga-muga sik digaweke tutup sing apik meneh. Iki sendange iki dikeki iku lho timba dan ora jero-jero banget. Ulatke sik tak syutingke. Nah iki dadi sendange iki to dibangun mengisor kuwi nganggo boto Mas Mbak. Dan iki contoh kolae sing wis dibangun dan urung diresiki. Dan nang kene iki pomo masyarakat sekitar njikuk banyu kuwi kanggo konsumsi ya wis nganggo diligenan ngono kae dan digawa bali digokke motor. Dan nang kene iki to wis
aurane mantep banget dan penak banget. Wis to dijamin pomo dirimu kuwi wis dolan salah siji sendang sing tak sebutke nang nggon media sosialku. Aku berburu ya iki tempat bersejarah koyo ngene iki ya kudu diuri-uri karena apa? Iki setahun sepisan kondone ya ana ledekan Mas Mbak. Tapi ya kuwi mau aku urung ngerti infone pomo sesuk ngerti infone sampean tak kandhani lah aku dolan mrene dan iki to aku nemokke keliling-keliling ngono kuwi to iki lho ana dupa sing wis diobong dan entek iki dupane ana sekitaran 3 ya warnane abang kanggo iku lho bakaran dadi nek nang kene iki beda-beda niate ya Mas Mbak kabeh aja di celah aja dipoyoki sing genah kuwi awake dhewe duwe keyakinan masing-masing aja ngasih nyenggol siji lan sijine. Sing jelas ngono kuwi. Dan nek pomo aku to iki dolan rene, iki tertarik banget karo arcane sing ket mbiyen nganti sakyene isih. Dadi nang kene iki ana bakaran kemenyan barang. Dadi wis full nang kene iki pomo dirimu kabeh ngerti video ku iki jelas saka nggon kamera. Pokoke ora tak tambah-tambahi, ora arep nyenggol-nyenggol. Sing genah kuwi dolan ning tempat pedanyangan, nek pomo awake dhewe ngerti kearifan budaya area kene karo dienggo ngeki hiburan dan informasi, sing penting awake dhewe iki dolan ya nganggo sopan santun ngono lah Mas Mbak kabeh. Muga-muga masyarakat ning sekitaran Sendang Perengan iki sing sendange isih dienggo aktivitas njipuk banyu konsumsi kuwi dikeki reja makmur tandurane bar kuwi rejekine barang kuwi ya iso gangsar tur ya tanemane iki dikeki melimpah ruah. Lah iki pemandangane saka nggon arah pojok lor kulon ya Mas Mbak. Nang kene iki lho sendange nek kamu kan ning saka kidul kono. Apik banget. Dadi neng Sukoharjo kuwi karo daerah-daerah kene tetangga kene kuwi ana sendang ya diuri-uri terus bar kuwi dibangun mergane apa melestarikan cagar budaya dan juga penemuan bahkan usahane masyarakat sing genah sesepuh mbiyen nganti sakyene yen ora ana iki lho sendang sing genah iso dienggo panguripan mungkin kan yo wong ki angel to jaman biyen kuwi urip sing genah digoleki iki lho sumber mata air dhisik bar kuwi kari engko pangane melok ngono lho Mas Mbak. Nang kene iki aku mlaku nang nggon sekitaran kali dhisik tak syutingke karo dirimu kabeh iki arah Mengalor ya Mas Mbak. Arah Mengalor iki kaline ya mantep banget. Iki sampah-sampahe ya ora ana sing tak seneng iki ketika aku nang kene iki lho. Iki dolan tur ya glidikan modelan iki nang nggon kali sing genah tur marai merinding-merinding ngono kae pas ketika dhewe. Dadi pas nggih aku rene iki mung glibet wae ora gelem apa ngetara wis pol lah ra apa-apa sing penting aku ora apa nyenggol gepok apa senggol sing aneh-aneh ngono wae. Lah dadi aku bare neng kali kae mau aku arah saka Sendang arahe Mengetan. Ya nang kene iki ana gazebo sing genah ki mbuh dienggo apa tapi sing genah dienggo ngiyup para tani utawa bapak-bapak dan juga ibu-ibu ketika iku nggarap tegalane ya Mas Mbak. Iki ana jedukane kali kae mau saka arah mengidul terus bar kuwi nikung ngetan ngulon kae mau sing tak syutingke karo dirimu kabeh. Nang kene iki to iki koyok watu-watune iki tertata rapi banget dan nang kene iki wis tambah anget banget Mas Mbak. Kengeriane utawa aurane iki wis iso tawaca saka kene iki. Lah iki lho sing genah iki nek pomo dolan ning kali aku ya ngeki instruksi karo para-para adik-adik teman-teman kita dan juga warga hati-hati wae ya. Dan iki aku nemokke iki ana sing genah kuwi sesajen dikeke ning nggon kali sesajene modele kaya ngene iki beras dan juga apa kuwi mau kembang-kembangan ditali dicampur karo janur nang kene iki lho iki
Sing genah nek pomo dolan ning tempat-tempat sing welter utawa ngeri-ngeri marai merinding-merinding ngene iki mesti komplitane ana Mas Mbak kabeh. Wis diulatke ya iki genah diwenehke nang kene iki ana jangka waktune. Tur bar aku wis nyuting to, aku arah mengulon ning Sendang kae mau. Matur nuwun Mas Mbak.